ingkang jumeneng pawon pagleran Jawi Pupu Jawi ingkang gandeng nyomang bareng ambar aroma debu sing dupa kakemelun kangge bisa jroning pagleran kanthi nandhang sadekep sadepet salapun Babasana wateng kaji ponco hindriya dateng ing pucuk ing gerana Babasan gojreng-gojreng iblis laknat setan dateng ketekan gendro ilo-ilo panas pati ana wong nggawe regeng swasana dudu jagat kanggo polaran jagat ini sang bapa kawos dening ciptra sang kari sata-tata diye ana suara daratan kerung ana sesawan datang dilulu ana sesawan datang hal ana pas hanu puspanya yang mati sajero ning kene Tumodeli antariksa tumodeli kagene para dewa-dewi para hapsara hapsari prawidadaran widadari ingkang piyangan Suralaya gawe kekene Sanghyang Manikmaya wakasan sami wonten grawe Sumbering Gana pone praka giri-giri goreli Risang Bapak mau jiwa Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Perbeng Dumadi Gusti Kang Maha Kuwasa esok arjong sahadat panatong kemarang cuman roh irapi kang ono telang ing ati kang dadi pancen urip kang dadi lajeri Allah ya iku sejatine menungso ya iku awujud sampurna ya Allah ya Allah ya Allah Roksi jeng permarutan rasa bawani foto ulang kahanan isi Ikawin padam kiblat papat kakali memancer Mogil tansah kaji lan kasariro bangko sore mumpung pada rembulan mumpung Jaya Dewi Jayati kang lebar dening pangastuti Rahayu Rahayu Kales Dari Sambi Roko Wilis Angkor Udo Hong lahing sekaring obawana langgeng Wogya slamet saking ngersaning Gusti Pangeran
muda Risa bapak sampun paripun anggen mumpun suara Gusti Kang Moho Agung Tinggal madem juga papat kakak lima pacar kakak pecut Kiai Samad Diman Wiles Angkoro Muda Rewas Audio Matersun Risa bapak kang badhe wejon Kiai Samad Diman kang madhep kiblat papat kakak lima pacar kemudian marang Gusti Kang Moho Agung wegah asring ing sambi kala Wiles Angkara Muda sampun kepareng jumeneng saking Pandhiri Sanggar Pepujen Risang Bapak Hawit sampun paripun anggene memuji marang Gusti Kang Moho Agung kadek jejeg saking bumi Bantala ingkang madhep kiblat papat kang kalima pancer memuji marang Gusti Inarimah Panjeri Sang Bapak kanthi sing dupa ambeber kondo arum minyak cendana mundi Kulon kukusen kurang depok kulon ngebaki sanggar pemujan kadya sumundel ana ing kuwe wah raga Wiles Sudira Subresto dening kalebur dening pangastuti ingkang setya budaya tegese kang sapa sabar ketrima sawa kang tumindak becik bisa bakal kudu wohi pangati ingkang becik katiti kang kala bakal ketara sapa kang tumindak ala kana bakal wahyuni sirta langgraw sira margalayu tinemu Gusti kang gawe bapak sing kodrat ana dayane penang pencet Kiai Samad Diman kemoban mabete kadya tuwa Sragawa Pibatara wah Roko Wiles Angkara Muda
sirup kaya jebol-jebol selamat tangkap pacet berhenti muka. Wis teko pangiri sang bapak kang hanges tepecet sak arit gedene den mobat mabit. Deno darah dekat dia bledek. Yen asalmu saka lor bali mengalor yen asalmu saka kidul bali mengidul. Yen asalmu saka etan bali menyang etan yen asalmu saka kulon bali menyang kulon. Yen asalmu saka geni bali menyang geni. Yen asalmu saka angin wur leses bali menyang angin. Yen asalmu saka lemah bali menyang lemah yen asalmu saka tirta bali menyang tirta. Bali Gusti sampun kali darasa ingkang becik kali seliringi sambi kala. Wah, roko. Wiles Anggara. Muda. Ayo kadasane melawet Desa Mandiman kang digegem dening bapa saking Wiles Anggara Muda. Semeblaking awang-awang namung tandha patabe ing adya klumpuk. Dika ditambahake gunung bisa jugruk ditambahake segara bisa aset banyune. Lamun ditambahake Batara bisa sekira merapat jumudene cepet kang giri-giri kang dadi gara-gara. Nanging ipat-ipate tali ati lan prasa jalma manungsa kang kudu dinwaspadani swara pecet ingkang madhep kiblat papat kang kalima panjang. Wawaji marang Gusti kang akarya jagat, Gusti kang Maha Agung, mugia sawarga Wiles Anggara Muda tansah kalih seliring sambi kala. Wah, roko.